carane lengkene lek makane piye lah carane ya iki. Tapi aja diterokne lho ya iki hanya trik-trik kita lho ya. Wah, sumerep ta wau. Ya sore ya sik seger iki dan ini bener-bener iki telo sing godhong telo karet kan. Nah, telo karet sing gak metu wae. Nah, iki trik dan langkah yang kita gunakan adalah piye carane ampreh cara godhong telo daun pohong kuwi ora mendem. Banyak sekali pertanyaan tentang daun ini, daun yang mungkin banyak di kalangan para peternak jarene mendemi. Nah, ini carane tutorialnya piye, dituki apa, terus piye carane. Tadi bapak tukang-tukang pembuat kandang iki tekon, jarene dipakan ini cemplene entek. Nah, oke kita buka, geng. Oke, geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini menjawab pertanyaan teman-teman semuanya, tapi jangan dicoba kalau ada keraguan. Bukan karena tatak atau endaknya, atau yakin atau endaknya, tapi tentunya kalau di sini ada trik yang mungkin kita pelajari dari kejadian. Nah, Abah Franky, tukang kandang yang mengerjakan kandang pesanan di mana itu? Jombang ya? Jombang. Ya, pesanan di Jombang. Ketika iki menggawa bentelan godhong iki, godhong telo iki ya. Godhong telo yang mungkin seringkali dianggap ini mendem. Tekku ke yo godhong kuwi lho ngono nggih. Tek dinane mendem nah. Lah. Yo ben iki lek konten tak sak 1,5 liter. Apa suwuke apa piye ya? Penake piye carane? Nah, ini tentunya jarene enek racun sianidane getahe ya. Ada racun sianidane, tapi tentunya piye carane ampreh iki ndak mendemi kuwi tentunya juga enek langkahe enek trike. Nah, padha ae, Pak. Aku lek gak wedhuse posisine wareg aku ya gak wani. Siji, lorone daun iki lek digawe pas waktu gremis misale Toyota Sudan. Aku ya gak wani mecok terus langsung tak brukne. Kuwi. Tapi iki kan seger lek golek ya sore sampean ya apa sumerep ta wau. Ya sore ya sik seger iki dan ini bener-bener iki telo sing godhong telo karet kan. Nah, telo karet sing gak metu wae. Nah, iki trik dan langkah yang kita gunakan adalah karena di kandang bakoh ini dicombor, jadi pagi dicombor, sore dicombor. Nah, iki lek makane iki kan mesti kondisi dalam perut tidak kosong. Tapi padha ae Pak, kula ya ora wani lek dalam kondisine wedhuse kuwi luwe. Oh, rasane kok. Jadi misale pomo gak dicombor ya, sampean kuasih daun apa saja selain pokoknya sing biasanya ora mendemi lah cara menurut sampean. Pakan wareg sik terus dituki iki, mungkin aman. Langsung dipakani. Tapi aja diterokne lho ya, iki hanya trik-trik kita lho ya. Tapi lek isuk sampean wae iki gek urung mangan apa-apa, ya mungkin bisa terjadi dan aku pun ya gak wani. Wis temu ta jawabane? Oh, nggih. Karo pas gremis aku ya gak wani. Aku jadi triknya seperti itu, geng. Ketika daun ini kita gunakan dalam posisi golek carinya ini pas tas udan aku yo gak wani. Tapi cara ini aja dicoba loh, geng, daripada nanti bisa berakibat fatal tentang kambing Anda. Aku iki mek gur dudohne carane ning kandang bakoh kuwi kok panggah digunakan dalam kondisi segar. Banyak timbul pertanyaan baik di komentar teman-teman maupun yang secara langsung datang ke sini. Ora wani makane. Lah kita hanya menjelaskan carane lengkene lek makane piye lah carane ya iki. Karena di jam ini maupun siang ini kondisi kambing di kandang bakoh ini konsepnya metodenya dicombor pagi dan sore. Jadi dicombor 2 kali. Dengan comboran yang menurut kami sudah lengkap, ada seratnya, ada lemaknya. Penake wong ngomong cara wong ngono ya wis sego jangan lawuh. Cara wong Jawane ning daerahku kuwi. Wong cara aku ngono kon mangan roti ya lemes lho, geng, warakoli tek lek ra kelbon sego. Ngono kuwi. Dadi tak ibaratne
dengan komposisi comboran kuwi kangkung kering kuwi sebagai jangan sayure, terus ampas tahu cara wong no ibarate gajule sego, cara wong iki cara padane wong ya. Terus lawuhe padha karo sentrate wi, terus duduhe jamu pon-pon kuwi tak anggap wis padha cara karo wong ngono, sego jangan lawuh. Duduh ngono kuwi, geng. Jadi karena itu kita berikan pagi dan sore dan rutin konsisten jam 7 pagi combor, jam 5 sore sudah harus makan. Dalam kondisi perut tidak kosong kan yo aman ngono loh. Tapi iki aja diterokne tenan, aja diterokne jika Anda apa jenenge ragu. Engko sanuke jare Pak Jek aman terus engko kedadian sing ora dikarepne tanggane wareg. Ya berat, aja sampai. Tapi trik kami seperti itu. Ya, hati-hati Pak. Nah, trik kami bukan suwo atau apa atau yang lainnya, tapi mungkin metodenya seperti itu, geng. Jadi mungkin ada trik. Wih, jarene aku tahu ngrungokne lungguh sila pas pelatihan ngono kuwi, carane ngono kuwi. Terus aku dhewe ya malih wani dan akhirnya ya ini jadi menu pokok penake wong ngomong, ini menjadi menu andalan untuk kambing-kambing pejantan di kandang kami. Kuwi jadi godhong telo seger ngene iki. Terus kaitannya tentang lek terjadi fatal piye Pak Jack, langkah yang pertama dilakukan walawi urusannya tentang kesehatan. Aku duduk ning duniane kuwi, tapi aku tahu ngrungokne jarene leke keracunan tentang ngono kuwi sing suwimpel ae kon ngombeni lengok lentik berapa mili ya wis dianggep dikira-kira ngono ae, geng. Dianggep dikira-kira dikon ngombeni kuwi. Tapi leke apa jenenge keracunan godhong ini ki copet mengek ngono ki copet, reaksinya jangan cepet banget kuwi. Tapi tentunya apapun itu ada langkahnya, ada langkah dan trik. Lek ning kene ngono kuwi carane, lek makane bengi utawa awan. Lek awan jelas wong kene ki isuk dicombor, sore ya dicombor, jadi pomo dipakakno awan karo bengi ya kondisi kambing itu dalam tidak kondisi perut kosong, jadi perutnya panggah isi terus mangane iki. Jadi triknya seperti itu. Kalau mungkin ini sudah kita buatkan konten ya beberapa tahun yang lalu, mungkin ya di awal-awal karo Blantik Cilik juga pernah, mungkin keberapa kesekian kalinya kita membuatkan konten. Tapi ini tadi pas ada pertanyaan, terus daripada kita jawab one by one, dalam arti pertanyaan itu langsung kita jawab, alangkah baiknya syukur bagi iso bermanfaat, tapi iki aja diterokne. Kita hanya menceritakan karena ditanya, "Wi piye caramu kok orang mendemi?" Akhirnya kita buatkan konten seperti ini. Dan kami sudah piye ya? Penake wong ngomong, aku wis ngomong iki aja diterokne dengan cara kami seperti ini jika Anda kurang yakin. Tapi bukan karena tatak orane dan yakin orane loh, geng iki. Tentunya semua itu ada langkah dan metode, mungkin enek trike sing piye carane ampreh slamete terus ampreh bisa dikonsumsi. Padahal ini daunnya daun apik, karena kalau kita mencoba dulu kita mendalami perah ya, mendalami perah kuwi hijauan terbaik menurut di daerah kami. Nggih enek sing ngungkuli, ini daerahku lho ya. Nggih enek sing ngungkuli ketika hijauannya tak tambah iki, lek comborane panggah. Comborane panggah kuwi lamban kan ora mesti to, geng. Kadang ya oleh godhong nongko, kadang oleh godhong randu, kadang godhong gedang, ngono kuwi. Tapi ketika dipakan iki dengan comborane sing panggah, terus hijauane pas iki, wah susune jan luar biasa, geng. Metune si susu kuwi. Tapi triknya ya ngono kuwi mau. Yang kita lakukan apa ini? Yang kita lakukan dalam kondisi perut tidak kosong. Karena metode di kandang bako adalah combor 2 kali pagi dan sore. Mengapa kok 2 kali dengan minimnya hijauan di kandang bako? Lah kandang bako kuwi ora duwe lahan hijauan, geng. Jadi ngandalne dicombor. Lah piye?
Nah karena aku iki pengen ternak, pengen banget dulunya yo. Apa yo kudu duwe lahan yo ternak iki. Terus jarene lek arepe ternak kudu disiapne lahan HMT-ne. Sedangkan aku dulu waktu bujang, saya ini terlahir dari keluarga yang sangat-sangat nganu geng, sangat-sangat apa ya, sangat-sangat sederhana di bawah sederhana. Bukan aku ora bersyukur, dan sangat bersyukur sekali aku wis digedhekne koyo ngene. Cuman jangan aja meneh kok sampai ngituku lahan HMT lah, ngituku wedhus sik bingung. Terus iku lek tak ngituku lahan aku ora sida tuku wedhus no, randangi wedhus no. Kuwi. Berarti ket awal kuwi kandang bakoh itu cabai merah farm itu lekas ingingu yo ora duwe lahan hijauan, geng. Terus akhirnya nekat piye carane lek ora duwe lahan hijauan kuwi iso nyalurne karepe pengine ternak iso kesampean. Akhirnya yo diotak-atik ketemulah mungkin sing kena di upakara amprih ora gawe lahan hijauan, ora gawe hijauan ki piye? Sing manfaate meh padha karo hijauan ki ngono carane piye? Akhirnya kita pelajari dan ternyata ya alhamdulillah sampai sekarang bisa bertahan dan mungkin di pirang tahun ya mulai rabi geng, mulai rabi 2012 itu sudah kita jadikan usaha tetap yang selain ini ki orang nyambut gawe liyane. Wi, alhamdulillah ya sak cukup-cukupe ya alhamdulillah cukup geng. Cukup orane kuwi gara awake dhewe lek aku lho lek ngarani. Jadi piro-piro iki lek manusa ora cukup, tapi bagaimana cara kita menerapkan pas posisine ngene piye. Nah, pas posisine misal hasil 1000 metune piye. Lah piye malah curhat. Tapi ngono kuwi meng intine. Jadi ketika apa yang perlu disiapkan dalam peternak awal kalau lahan HMT saya kira tergantung orangnya, geng. Tergantung bagaimana kita cara mendalami ilmu dari peternakan itu. Misal engko sing kaya aku, sing dari pas-pasan, dari keluarga pas-pasan. Ojo meneh kok sampai engko tuku lahan dhisik dingin nandur HMT, baik nyewa maupun tuku langsung. Lah wong nggih tuku wedhus ae ngoyo, geng. Apa nek kok dadak kon mikir akhirnya ra sida ngingu. Dadi ngingu sik terus sambil kita cari ilmunya piye carane lek nganu ki piye pomo disambi kerja liyane ki piye itu kita cari. Akhirnya ya alhamdulillah ya, sampai sekarang terus kita tata untuk berkembang dan bertahan kuwi geng ngono kuwi. Jadi carane mungkin menurut kami loh ya apa yang harus dipersiapkan dalam peternakan kuwi yo bagiku kalau lahan HMT dulu yo kurang pas karena apa yo kuwi mau aku pun jalan tergantung niat kita dan keseriusan kita. Wah bahasa Indonesia iki yo jadi guyu kayak gila bahasa Indonesia rada blangkemen. Jadi tapi yang perlu disiapkan adalah niat kita bagaimana supaya keinginan kita ditoto niate ditenani bingko iso mujud. Lek ditenani ditoto niate mungkin kekurangan dari apa yang kita kendalakan mungkin bisa teratasi karena kita pikirkan, kita upayakan ngono kuwi geng. Wih, iya ya jelasnya piye ya. Aku iki maksudnya ning ati ngerti tapi arep ngungkapne bingung ngono lho geng. Iya ya. Wis mbuh wis carane semoga-moga iki bahasane kena dipahami. Tapi intinya tema kita ini tadi daun mendemi ngene ya engko judule. Piye carane anune daun mendemi ngene ya. Wis muga-muga daun ngene iki ora mendemi dan bisa dimanfaatkan di sekitar peternakan panjenengan semuanya. Terus apa jenenge ya aman. Tapi sing trik iki aku nggak dudoi daun iki ora mendemi ngono aku enggak, tapi aku menceritakan bagaimana cara memberikan daun ini dengan metode yang kita lakukan di kandang bakoh. Lah, tak baleni neh. Aku menglek gawe kuwi mau
kambing ini dalam kondisi perut tidak kosong. Penake wong ngomong wis mangan liyane, ya toh. Terus yang kedua, kalau posisi gerimis atau kehujanan, saya yo ndak berani memberikan daun ini kepada kambing. Lah kuwi, mari aku tahu ngrungokne. Kuwi sing luwih ngerti, sing ngai pelatihan, kuwi aku yo tak rungokne, aku yo gak wani. Nah, semua bisa disiasati, semua bisa dipelajari. Akhirnya ya alhamdulillah setelah itu kita terapkan carane. Ternyata dalam kondisi perut tidak kosong terus kita kasihkan ini ya alhamdulillah aman. Dan ini menurut saya di sini menjadi menu andalan hijauannya untuk kambing setut, geng. Jadi ning kandang bakoh iki Pak Puh kelek nyetut ya toh. Kuwi wajibe diduki ngene iki, tapi aku cerita lho geng iki aja diterokne lho ya iki. Wajibe diduki ngene iki karena nglegakne lek mangan rawus-rawus ngono gek nyang wetenge gampang padet. Nglegakne lek mangan seneng no, karena seger. Kuwi, tapi aja diterokne lho. Mengke pokoknya aku menggur membuat konten menjawab pertanyaan para bapak tukang pas gowo ramban iki, pas bawa ramban ini pulang, karena ini kan di kandang lama toh geng, aku nandur ning kandang lama ning kiwa tengen. Beberapa wit ini sing ngembang dadi sak embuh. Kuwi terus kaget deh. Luh, iki godhong sing anu tak pakakne dhek ngene iki aku rawani. Ngono, jarene wedhuse tas piye ngono. Nah, terus akhirnya wong kowe tak kene jawaban ketika pas laut. Misal alhamdulillah jawabannya pas kita konten. Jadi kita konten ini jangan penake wong ngomong ojo diterokne, tapi kita menceritakan tutorialnya bagaimana kita menggunakan daun ini di kandang bakoh ini. Aku nggak ngomong nek iki gak mendemi loh ya. Aku pokoknya engko aja sampai nerokne pak ketika kambing ini nggak sing dikarepne terjadi, jangan. Jangan. Aku wis ngomong lek carane ngethukne ning kandang bakoh ngono kuwi. Pokoke kuwi mau. Siji, wetenge wedhus-wedhus iki wis mangan liyane. Dalam kondisi perutnya ora kosong, penake ngomong dudu sarapane lah penake wong ngomong kuwi. Terus kedua, apa jenenge? Ora kegermisan atau kehujanan. Maksudnya pomo tas udan cik klincir kae aku yo gak wani golek ramban iki apalagi dikasihkan. Kuwi yo mek loro kuwi. Ning kene. Terus carane piye? Ya carane ku mau lek ngehne wedhuse wis dipakan liyane dhisik atau dalam wedhuse wi pokoke ora dinggo sarapan lah ibarate lho ya. Kuwi ngono kuwi lek ning kene, tapi mungkin di daerah lain dinggo sarapan ya aman ya gak ngerti. Tapi lek ning kene karena pagi dan sorenya itu wajibnya dicombor. Jadi lek makane sak wayah-wayah iki kondisine perut kan tidak kosong, geng. Wong isuk dicombor, sore dicombor, walaupun kita kasihkan daun ini waktu siang atau waktu malam itu kan perutnya wis wareg comboran kuwi mau, comborane ya wis lengkap kuwi mau, enek serate, enek sing penake wong ngomong cara wongno sego jangan lawuh, duduhe wis lengkap. Jadi kondisinya perutnya tidak kosong kuwi mau sing penting. Wis tak akhiri ngono ya geng ya. Sing penting pokoknya iki nek hiburan ngono golek bermanfaat sama aku lek mau terokne terus enek apa-apane engko nyalahne aku. Aku ngomongi iki aja diterokne ketika jenengan semuanya masih timbul keraguan. Tapi kami menjawab pertanyaannya Bapak tukang kuwi mau. Piye carane lek mau ngewehne ning kandang bakoh wis tak dudohne kuwi mau. Wes geng, kita lihat dulu ada tutur kata yang kurang pas. Lar video yang hanya seadanya. Kami mohon maaf tentunya iki piye to konten kok ora oleh diterokne piye? Yes ngono kuwi mau. Iki mung karo jawab pertanyaan Bapak tukang, tapi kita buatkan video. Ya wis muga-muga ini bisa menjadi hiburan panjenengan semuanya ngono ae. Aku enggak wani ngomong iki ben bermanfaat, tapi engko samarku diterokne terus piye-piye, tapi kami berharap ojo sampai enek piye-piye dan daun ini eman-eman kalau nggak dimanfaatkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.